Sugeng enjing para siswa, enjing menika badhe nyinau wayang. Mliginipun kulawarga Pandhawa. Kang disebut Pandhawa 5 iku putra-putrane Pandhu Dewanata. Pandhu Dewanata duweni garwa cacah loro, yaiku Dewi Kunti lan Dewi Madrim. Pandhu Dewanata lan Dewi Kunti duweni putra cacah 3. Sing barep jenenge Yudhistira, adine jenenge Bima, lan adine meneh jenenge Arjuna. Dene Pandhu Dewanata lan Madrim duweni putra kembar jenenge Nakula lan Sajati. Iki Yudhistira. Yudhistira uga kasebut Puntadewa. Puntadewa duweni garwa jenenge Dewi Drupadi. Anake siji jenenge Pancawala. Iki Bima. Bima uga kasebut Bimasena utawa Werkudara. Bima duweni garwa cacahe 3, yaiku Dewi Nagagini, Dewi Arimbi, lan Dewi Urangayu. Putra mbarepe Bima jenenge Antareja. Sing nomor 2 Gatotkaca lan sing ragil jenenge Antasena. Iki Arjuna. Arjuna uga kasebut Janaka. Arjuna lan Dewi Endang Palupi duweni putra jenenge Irawan. Arjuna lan Dewi Citranggoda duweni putra jenenge Babruwahana. Arjuna lan Sembadra duweni putra jenenge Abi. Iki Nakula lan Sadewa. Nakula duweni garwa cacahe 2, Dewi Suyati lan Dewi Srengganawati. Nakula duweni putra Bambang Pramusinta, Dewi Pramuwati lan Dewi Sri Tanjung. Iki Sadewa. Sadewa duweni garwa jenenge Dewi Perdapa lan Dewi Srengginiwati. Putrane jenenge Niken Sayekti, Bambang Sabekti lan Bambang Sidapeksa. Nah, iku kabeh mau kulawargane Pandhawa. Besok kowe bakal nyinau meneh maneka crita wayang, pusakane lan liya-liyane. Matur nuwun lan berkah dalem.